Mbah, sakne iki kan sedaya ten dene menungso niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya, wis. Sale tangan iki badhe berbuat apik nggih Gusti Allah. Heeh, wis jelas. Gusti Allah. Lah kenging napa, Mbah? Nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Heeh. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah? Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Iya. Iku Mbah niku, Mbah. Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzinah ya tak sekseni, resiko tanggungan dewi-dewi. Sebagai saksi, makanya gini kan kesaksian toh tulisannya lagi di Mbak Noh. Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama, tuntunan sesepuh. Tujuane kan kangge mbangun menungso sing sak. Tak cuplik sampean mau tentang Cokro Manggilingan ya. Nggih. Jenengan jelasake malih, Pak. Jane Cokro Manggilingan iki ya uripe menungso karo putere jagat iki mau padha le. Dadi ini Cokro Manggilingan kan mubeng ya. Nggih. Dan iso kala mangsane menungso urip iki mau ya bunga susah lara penak cara rezekine iki ya naik turun ora iso lek kon stabil. Mimangkane sing diarani Cokro Manggilingan. Lah kuwi kena dicikuk teko swara cipta, rasa, budi, karsa. Lah jenengan iki kabeh kan duwe cita-cita ya cipta. Lah lek wis duwe cita-cita ya dirasakne aku nyipta rene rasane piye kan ngono ya. Cipta terus rasa, terus budi iki ngupaya budidaya karo ikhtiar. Cipta rasa budi terus karsa sakarepmu mbok go nyandi. Kuwi tembunge lha kuwi engko oleh-olehane. Terus nganti kudu ngenggeni rasa, rumangsa, krasa, ngrumangsani. Contoh, saiki sampean mlaku nang dalan salah lek rasane ora penak ya kan lek wis ngenggeni kuwi kan ndang iso kelingan ta le. Ndang ditinggane golek sing penak. Nah terus terap-terapane sing tak omongne poso neton kuwi lek wis iso ngrasakne enak karo kepenak kira-kira apa mbok tinggalne. Lanjut, Mbah. Lah iya mangkane kuwi iki sik jarine Mbahno lho ya. Okay. Lek sang kanggene sampean sik jarine Mbahno. Tapi lek Mbahno kan wis ora jare. Polahi wis nglakoni, wis nyatakne iki ora jare ngono. Pun mbutakaken piyambak. Heeh, wis mbekne dhewe. Ngono lho. Bah, berarti intine Cokro Manggilingan iku wonten hubungane kalih takdir kalih nasibe menungso, Mbah. Iya, saiki ngene, lek nasib kuwi mau iso diwiradati ya. Saget nggih. Hmm. Tapi lek takdir enggak bisa. Contoh takdire menungso modar iki takdir. Wis iso wiradati modar kan enggak iso kan? Kuwi takdir. Lek nasib kuwi di dalam rumah tangga rezeki seret barang ikan nasib ya. Lah kuwi kena diwiradati. Sing penting wiradate lek wis nyusep ya wis ditujokne fokuse nang Gusti Allah, aja sing neko-neko. Kados uga mlarat niku termasuk takdir napa nasib, Mbak? Ya nasib kuwi. Nasib. Nasib kuwi. Nasib lek kuwi. Jane wong mosok kon sugih karo kon mlarat to. Ha nggih. Tak boten adil nang. Kesimpangan iki wabele sing penting wis gelem laku temen liwat dalan siji bener kecukupan pasti. Wis saiki aku tekon. Kabeh wong sak donya iki ngomongne lek Gusti Allah sugih ya. Nggih. Nggih, Pak. Percaya kowe? Nggih, percaya, Pak. Percaya. Tapi iki tak logikane ya, Le. Nggih. Sugih Gusti Allah ya ora tau duwe montor, ora tau duwe kapal, ora duwe sawah ya. Tapi kabeh iki muteke Gusti Allah terus diwehne wong-wong kuwi mau gur akon-akon lho asline.
titipan. Ya titipan. Lek lek cara sugih Gusti Allah kan gak duwe motor pirang-pirang ngono kan gak ya ora duwe sawah amba. Lah kuwi treyo tak aku tak titip nih kan. Lah terus akon-akon diarani titipan. Lek ti lek ora titipan berarti lek balik mesti digowo kan ngono kan. Mbah, sakniki kan sedaya ten kene menungso niku kan sing ngobaken kan Gusti Allah. Iya, wis. Sale tangan iki badhe berbuat apik nggih Gusti Allah. Heeh, wis jelas. Gusti Allah. Lah kenging napa, Mbah? Nek sedaya niki Gusti Allah nek ngobaken. Heeh. Kok wonten sing pembunuhan, pemerkosaan, maling, Mbah? Padahal kan sedaya kan Gusti Allah sing ngobaken. Iya. Riku Mbah niku, Mbah. Lah saiki ngene ya, Gusti Allah ki mau nyipta jagat sak isine ki mau serta dicipta gur sebagai saksi. Pembunuhan ya tak sekseni, bener tak sekseni, maling tak sekseni, berzinah ya tak sekseni, resiko tanggungan dewi-dewi. Sebagai saksi, makanya gini kan kesaksian toh tulisannya lagi di Mbano. Kesaksian. Lah mangkane nganti dienekne ajaran agama tuntunan sesepuh tujuane kan kangge mbangun menungso sing sautuwe to le. Tapi kenyataane gagal ya. Gagal. Mangkane gak iso le terlepas saka salah ro bener menungso iki mau wis kene udrat. Nalika nyipta menungso iki mau dikanteni bareng karo ciptaane jin karo setan kok. Sing isine kangge keseimbangan. Kangge keseimbangane menungso. Mangkane lek sing diarani jin ki wedok, lek setan ki lanang. Dadine tujuane jin karo setan ki ya enek sing apik, enek sing elek. Contone ngene lho. Nggodha menungso tapi digodha pisan ping telu, ping pindho, ping telu ora kenek, malah diarahne dalan ke jalan yang benar. Lalek spontanitas digodok kene wis keuntungane jim iki dadi balaku kan. Dadine aja jim sing rono-rono, sing wis nggih kene iki enek jime yo kan. Setane yo enek. Nek contone lek ora enek malinge nyapa dadak nggih maling werni. Malinge dhewe digawe kok mbok salahne. Jane menungso iki lek wis padha nguwasi sing diarani kode alam iki. Contone kode alam ngene. Oh iya ya. Sing maling ngono kae, sing tukang jambret ngono kae, lek jinah lek konaan ngono kae. Terus sing korupsi ya ngono kae kan wis gambaran to ki nyoto to. Ora usah ditulis kan nyoto to. Makane sing diarani kode alam iki ngono-ngono kuwi. Tapi wong urung percaya karo kode alam. Nolo. Terus akhirnya ngetakne maling serta konangan ya sida dipenjara tenan lho baru sadar kan. Ora percaya di kode alam lek maling lek konangan di penjara urung ngandel to. Lah terus nyatakne ngono lho asline. Kan wis diomongi to karo alam kuwabe. Nggih. Oleh sing jinah ngono kae kan. Tetekane ya penjara. Ya kaya bener kaya berarti wis dadi balaku balane jin karo setan. Kenging napa Mbah tanah Jawi kok diwastani tanah loh jinawi niku Mbah? Lho kenyataan. Kenyataan. Kenyataan iki. Ya saiki wong manca negara kan sing diincar kan Indonesia sing diarani tanahe loh jinawi to. Sumber daya alami luar biasa. Saiki eneke corona negara rono-rono wis jerit-jerit Indonesia sik menter ya. Bone lek uripe nang desa ni ora enek wong cara anu kekurangan. Kekurangan pangan. Heeh. Dingarai lek cara sayur-sayur gelem klitik iki nang sawah nek kabeh nawani. Ngene pager-pager ngoten niku. Thank you.
Salajengipun ngeten, Mbah. Alamet yang menawi sampun kapundhut niku napa mawon, Mbah? Iya saiki ngene ya Le, lek teko wiwirane Mbah No, mulai alam kuwi nomor pertamane aku kowe nang alam kandungan ya. Terus nang alam donya. Lah terakhir ya nang alam kubur. Lah nang alam kubur kuwi mau mangkane Mbah No nganti ora percaya siksa kubur kuwi mau kan beteke wis ora duwe rasa ora eling sing dipendhem iki kan jasad le. Mangkane wis tak rocehne dhisik lek wong Jawa titi wanci diarani ninggal ya bali. Terus baline wong Jawa ninggale ninggal raga, matine mati rasa. Roh sing diarani dat ya kenek roh ya kenek purbawasesa sing arani ya le. Mangkane dat langgeng tan kenane wah kembali ke abar. Berarti intine siksa kubur niku nek mundur panjenengan mboten wonten, Mbah. Ora percaya. Ora percaya nggih. Ora percaya. Lek kowe sik percaya ya monggo. Wedi wing kowe lek percaya. Mbah, nah nek tenggene tiyang Jawa, Mbah. Nek siang campur kapundhut kan. Nek pitung dinane kan selampe. Ya. Kang puloe. Atau satu set terus sewune. Lah ngonten niku, Mbah, tujuane niku napa, Mbah? Ya saiki lek wong Jawa ya le, dadine duwe rasa rumangsa krasa ngrumangsani sandene bapak ibu ninggal ya. Terus rasa rumangsa ni tanpa bapak karo ibu ora enek aku. Mangkane di slameti tujuane sing sik nang alam rame iki mau ben slamet kan. Kadang nek tiyang mumpun pas sedo niku lho Mbah, kan wonten nek jerane roe niku gentayangan. Lah wonten niku pripun, Mbah? Leres napa mboten, Mbah? Saiki ngene. Mulai sedina, rong dina, sedina, telung dina, pitung dina, patang puluh, satus, pendak pisan, pendak pindho nganti sewu, wong ninggalmu sik nang perjalanan. Tasik nang perjalanan. Nang perjalanan lek urung nganti teko sewu dina. Urung nang jaman adil. Nah ini saya budino kena diarani jaman alam pengerantunan. Alam pengadilan gitu. Pengadilan dek digambarnya arek sekolah naliko sekolah ki mau oleh-olehane piye terus ujiane lulus karo ora kan nang sekolah niki. Kan diuji tuh aku kowe nang alam rame mau. Jadi nane kan wis tak omong nih menungso sing dilahir niki mau jelas wong salah karepe kongkon belajar bener lelek wis ora salah ora lahir mangkane nek unen-unene aku iki urip lah tujuane aku iki urip iki piye jelas kon bener to nggih dilewati tuntunan agama terus dilewati ngendikane sesepuh bini sepuh tutur Jawa tapi kenyataane ya wis ngono kuwi mau. Sik urung iso padha sadar. Nah nek mpun ten gene alam pengadilan Mbah No, mangke nek saged lulus niku tingkah laku ten donya napa ibadahe Mbah? Ya nalika tingkah lakune nang donya wis jelas saya tak omongne menungso iki kedunungan kuwasa ya nguasani. Tapi lek sik panggah percaya yang di atas, aduh ya dadine rame. Jadi contohnya saya ini sing kepercayaan orang nomor satu Indonesia ya Jokowi. Seharusnya ya manut tatanane Jokowi kan ngono kan. Ora enek antarane bapak karo anak arepe njlomprongne anake gak mungkin. Arepe ngurat-ngarit negarane kan gak mungkin. Tujuannya kan membangun, menyatukan. Nggih. Ngono lho. Tapi piye ya tre Islam ipe jan hebat kok. Hebat. Kados kirim doa ngoten niku asline dugi napa mboten to, Mbah? Ya lek teko pahami Mbah No ya ora teko to lek doa. Cara wong ngirim iki gur buntele kok.
Nilai wong Jawa kan jelas ya lele mbah mbah no selamatan ini coro kirim nang leluhur sekadai ambengan sapiranto sipun sedoyo gondolan rasanipun kulo cojo akan dateng rogo sukmo leluhur kulo ingkang saking jalur saking tetri kang tebih kang cerah kang krimatan ingkang bunter krimatan mugio dipun gondolan dipun roso terus ojo njaluk mugio kutro ayah ingkang tasih kantun wonten alam rame tansah pinaring ana rahayu wilujeng kali saking rubido kan aja didongake aja dijaluki didongake berarti gondo kali rasa niku nggih sing disuwun ahli kubur Pak heeh ya saiki nang kahanan rame iki ya le dadine rogo iki iso nggih ngrasakne asin getir pahit legi lan liyane kuwi nang rogo ya lha lek gondone kuwi sing iso ngrasakne nang rasa nang sukmo makane gondo rasa katujaken dateng rogo lan sukmo sukmo iki butuhe nang gondone lek rasane nang rogone lha lek donga ki mau pinangka buntele